Tuh, warga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi dengan channel Maknya Eri. Ini halo sayang, maknya untuk kiriman konggone kangku sing enek ning Londo. Wonge wong Londo sira tapi basa Jawa. Iki aku untuk kiriman dikongkon kono klambi ngene pasar sak anak bojoku. Kang Sarkadi, terima kasih, matur nuwun kirimane ke Belanda ya Kang ya. Iki pantau Kang aku apa njukuk ning BRI alias mencet crit. Tunggu ya Kang, teni sik. Iki karo Pak Sapam. Halo Mas Kang Sarkadi yang ada di Belanda, iki lho yune mek dhuwit wis. Kirimanmu nggo tuku klambi. Iki kali Pak, kudus e piye masane? Oke. Nggih. Aku wis arek ngene rodok arep iki. Jumlah lagi. Iki wis ning BRI matur nuwun Kang kirimanem. Koko ki adike arep tuku klambi ning toko klambi, pantau terus ya enteni aku tak mlebu pasar. Terima kasih. Pak Sapa matur nuwun. Iki Kang aku ning toko klambi, terus jere mbok kon tuku klambi bodo Kang, wis entuk kiriman kok mangkok Belanda. Kilo Kang aku tak milih klambi ya, ayo pantau ning jero. Kang Sarkadi, iki lho Kang, celanane wak bojoku Kang. Regane pira, Bu? 150 Kang. Wes adahi, Mbak, adahi. Terus katoke anakku, Mbak, pilano sing wis. Yo, sing molor lho aja sing anu. Molor. Oh, molor. Molor dalane kok. Molor ati. Kalau orang dewa sekarang kok gini, coklatnya lho gue 1 kilo tadi. Karena aku lho pasang bersalah barang. Bukan kata kolor ini. Dewa tapi kolor ini, ini bener rasa anggur. Kolor tapi. Dongnya sa'i Kang, wes iki, anak ayam itu tuh iki. Dobo, gede lo wetenge. Nomor 3. Wah, lah gak sedeng. Lanang klambine bojone iki Kang, adike lanang, klambine adike lanang. Berarti gak enak, Pak? Ini gede, Mbak, iki, tapi kowe takok jajan rene liyane. Wong bocake kan bodi kae tak kok. Kuwi salah sih. Dadi regane ora kae, kae kamu tang iki kenceng.
sing opo? Sing iki molor lho. Kae aku mbok kae utang kae 100 euro. Biasa lho. Iki sing iki kan lek wis termasuk lho. Sing iki panjang ora sing iki pendek. Ya ojo panjang. Panjang sing sing gede nomornya terlalu turun sampai terumur ya, sing gede pokoknya sing rupa kaya tau tapi kene mbak aku weh, sing kita gawa kang celonane weh weh sekarang bayar ambilnya pun, pak bisa di request Bapak Sotik apa namanya tokonya? Oh iya, namanya toko apa? Halo? Rizky Jahayu berada di Pasar Merah alamatnya omahe wonge kentong tapi pasar iki Pasar Merah sik ya Mas. Ruko nomor berapa? Nomere warung piro? Nomor 5. Oh, nanti. Kang, iki ya padha wong Jawane, Kang, tapi dodole ning pasar ngene iki ya tanggane mahe dhewe. Muga-muga tokone tak dongono laris, iki arep bodho akeh wong golek klambi ya, Kang. Kowe ya ngono, Kang, ning kono ya tak dongono rezeki tambah akeh, bayarane malah gede tukang nyopir motor mabur. Nah, wis, iki aku wis entuk klambi, aku tak mulai wis tak bayari, Kang. Entek ngene lho, 400. Wis aku tak mulai, ayo kok ning omah dijajal. Ciro lu. Nek Kang baleni nek katoke anakku lagi entuk. Ning gone toko apa? Gone Legowo ya, Mae. Toko Legowo sesuk aku ndak dia capek kene. Klo wong bodho-bodho sing wong cepu ngene iki carane tuku klambi kabeh ora kaya ning Londo. Tukune panganan ae iki kok tuku klambi arep tuku bodho. Koko iki adike arep tak nggone wis tuku omah ngono ya. Aku nganggo gamis koko. Biar kaya Mak Dami. Ayo Mas Kuro regane wae bayar. Nganggo ebel-ebel barang. Nanti wis tuku omah kita lebono YouTube, aku wis tuku klambi Kang. Iki kanggo bojoku. Terus iki kaose anakku. Klele. Iki klambine bojoku. Terima kasih Kang. Iki Kang. Untuk oleh-oleh Kakang. Iki klambine. Terus iki satu kono sempak, Pak. Sempak, sempak cok ding anak ambek kowe. Iki anakku ya padha 120 Mang. Sedeng ora iki? Sedeng ya. Iki anakku. Kang. Nek ndelok kon Kang. Iya. Kalau anakku, iki aku ya tuku dhewe nang. Kembar karo klambiku dhisik, Kang. Nah. Iki nek nganggo piye ya carane ya, ngene. Ya ngene iki kudunge. Iki kudunge terus an kaose anakku. Sempak. Wis tak tukono. Iki kok sak keluargane maknya aku matur nuwun nggih entuk kiriman kanggone Kang Sarkadi. Muga-muga kowe ning kono seger waras, panjang umur, akeh rezeki. Iki ning cepu mek ndongakno to. Iki nganggone klambi sok bodho ae ya, mosok langsung dinggu. Engko sak kapan-kapan aku nek masak karo bojoku tak foto ngono tak. Iki mergo adik lanang ape ndamek damen. Koko sisane ya tak ndonga engko bengi nek kowe ngebel tak ndonga ya. Iki kok tak posting iki klambine. Iki tak tukono celana. Iki pake ya celana, klambi, anake kaos. Tak tukono sempak. Iki rezeki kok Belanda. Matur nuwun Mas Arkadi, sak keluargane sampean maknya ngucapo matur nuwun adike sing ana cepu. Muga-muga kabeh adik-adike kakake sampean diparingi sehat walafiat, akeh rezeki panjang umur sehat kabeh ning kono ora ana alangan apa-apa. Wis, heeh. Wis iki pokoke ya dilempiti neh ya Pak ya bali asare. Wis. Iku sisane ya aku ya andum karo dulure sithik-sithik kok tak paringo karo sing mbok kon masak tiwur karo Mbak Asih terus dipeseni kok bengi karo Mas Pati. Iki kok bengi di ndomo. Apa iki rezeki to ngene Kang Sarkadi ngene. Aku yo kok sore ae aku berhubung saiki aku dodol ben nek tenaga. Dadi nek kok sore di ndomo. Diadain nek Pak ya lambine. Nah. Ayo aku kembar celanane mbek Pake. Engko nek jane sedenge kon njolo. Wis janjian. Wis tak ambete nek. Wis matur nuwun kirimane kon biro Londo. Belanda. Kembar batike kembar karo nggone Mbak Esti. Rapopo?
lagi. Engko diposting ngono ditakno kono. Wis kirane cukup sampeyan ora anek sebelum nyerap. Lek ku mau muter-muter nang BRI tuku klambi saiki bojoku ape ndang ngusuki damen. Cukup sakmene ae tak tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa channel Maknya berikutnya. Jangan lupa di-subscribe, like dan komen sebanyak-banyaknya. Maknya ngucapkan selamat hari puasa minal faizin wal faizin. Oke. Dah. Wes iki foto nang aku wis ke pasar. Iki mang buku klambi. Klambine api-api kan. Iki digosok bodo ae yo. Engko digosok ndak omong. Engko elek. Iki katoke anakku. Ari sadike kakang iki adike kakang ya tak tukokno jono. Klambi iki klambi. Terus iki klambine aku, Kang. Gamis. Terus celana dalam.